Hangsun karepno bisa ambirika selawase ya mung ambirika tapi kalendi maning ceritane wis beda saikine rika wis sing ana digawa wong liya. Hangsun karepno bisa ambirika selawase ya mung ambirika tapi kelendi maning ceritane wis beda saikine rika wis sing ana digawa wong liya. Hangsun karepno bisa ambirika selawase ya mung ambirika tapi kelendi maning ceritane wis beda saikine rika wis sing ana digawa wong liya.